Warubiyalan dan riwayatake an Utsman radhiyallahu anhu sabi Utsman radhiyallahu anhu yen anahu satamane Utsman iku wala dawa sapa Utsman matur sapa Utsman sami itu mirang sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yaqulu lan ale dawa sapa kanjeng Nabi mamin imro'ati ora ana utawi saking wong wadon ora kang ngucap sapa wadon li dia mari bojone wadon maro itu ora ningali sapa ingsun ningka saking sira khairan ing kebagusan illa ahbata kejaba mlebur sapa Allah Gusti Allah amalah ing amale wong wadon sabina ing 70 apane sanatan taune walau kanat namun ono sapa wadon iku tasumu ana iku tasuma poso sapa wadon annahara ing awane wa taqumulan salat tahajud sapa wadon al-laila ing wengi Bapak Ibu ingkang kawula hormati sahabat Utsman pernah mireng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh mekaten ma min imra'atin qalat li zawjiha ma ra'aitu minka khairan illa ahbatallahu amalaha sab'ina sana dawuh Rasulullah mekaten ora ana wong wadon sing ngucap karo bojone maro itu nikah khairon mas awit aku nikah karo sampeyan aku ora tau weruh apike sampeyan arep biyen nyakiti aku terus aku ora tau weruh sampeyan ngapiki karo aku mau ada dalam rumah tangga apik 10 tahun gawe elek sepisan niku kaya panas setahun disiram banyu udan setahun sak wengi ora sak wengi sak jam terus kabeh iki boten Pak Bu dalam rumah tangga niku ternyata golek ganjaran yo gampang, golek dosa yo gampang. Tak baleni. Rasulullah pernah dawuh, wong wadon sing ngucap karo sing lanang, "Mas, aku kok ora kok digawe seneng karo sampeyan. Aku kok ora bahagia urip karo sampeyan." Anane kok payah tok. Eta boten ngomong apa ya karo sing lanang iku wonten boten Pak Bu. Lah nek sing lanang aja iki wangi kabeh, bener kabeh. Mergone durung ketekan listrik, durung ketekan gas, durung ketekan beras, durung ketekan duit wong nikah isih seminggu. Lah harus dua anak siji anak loro. Terus ketekan beras, ketekan duit anak ora sangune wis. Anake tukaran dulu nek boten sabare. Kadang saking jengkele, saking sengite karo sing lanang nanti kebocor. Ya Allah Gusti Mas, kae lho Mas tanggane dhewe nikah sing 2 tahun golane wis tak gimana? Lah kula kali jenengan kok nikah wis 20 tahun golane karet bae. Lalu kalau biar kau ratu juga senang kalau sampan si Mas ya Allah Gusti. Enten boten Pak kata Ibu. Enten boten Bu.
ternyata omongan sepele ngaten karo gawane niki Gusti Allah nyatet padha kecuma dicatet kok, tapi akhbarallahu amalah Gusti Allah lebur amale kula jenengan, terutama wong wadon sing ngomongé ora kok disenengake sing lanang. Amale dilebur amal pinten sab'ina sanah 70 tahun isi omongan pisan tok. Bayangkan. Lah nek ngomong pindho berarti dhewe ngepengake. 70 pindho berarti 140 padahal umure kula jenengan ora mesti tekan 70. Amale dilebur karo Gusti Allah dibusak, disetip karo Gusti Allah mergo omongan sing sepele kaya ngaten iku. Walau kana kasuma an-nahara wa taquma laila. Senajan wong wadon niku nek awan poso, nek bumi surat tahajud terus ora jos gajarane. Wancane boten poso jenengan poso dhewe. Wancane boten tangi surat tahajud jenengan surat tahajud dhewe. Nek bojone kan repot. Tapi kok kalih garwane kok ngomong cacul-cacul. Hati-hati. Kok garwane iku pengiran katon. Ridho bojo niku tergantung ridho Gusti Allah. Kowe tak mlebokno swarga. Tapi dengan catatan bojomu itu lho ora senit karo sampean. Oh. Tapi nek sing lanang kok senit, kalih sing wadon mbok masalahe ngopo, terus wong wadon iki kok sedo kecelakaan, mbok sedo kesebeton, mbok sedo kebarak-barak lancung. Kok keadaan sing lanang sing jengkel, sing bundu, sing senit karo sing wadon mlebu swarga nangge iki. Lah kecuali wong wadon sedo tapi wong lanang grone mboten karo-karuan, menasi ora karo-karuan, mergone ditinggal karo pujaan hati. Niku berarti tandane wong lanang sing ridho. Nek modal apa kowe cilano karo lanang wani orang minyak orang baruan mati kan saiki ya. Niku berarti wong lanang sing ora ridho. Nah, mati saged disangkake kali ibuke. Lah sing wedok iso disangkake kali sing lanang ayo Pak sebulane aku wingi-wingi dosane akeh karo ya Allah Gusti Pak duwe salah karo jenengan kakak kula Pak. Kamu ini iki guyonan tok Pak. Kula njaluk ngapurane sing kakak-kakak Pak nggih. Ngaten nggih. Isi boten Bu, njaluk ngapura karo sing lanang. Njaluk ngapura karo sing lanang setahun pindah Bu. Berpisah. Bodono. Bodono bapak kudu salaman Bu, ngapurane. Semua sama-sama Pak ngapurane karo liwa. Ingatan apa wis muga-muga seperti wonten manfaatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.